Wajah pernah. Dah sehatan? Eh? Lembih atan? Boleh. Tuh bro. Kalau ulas. Kalau karom lagu bro ya pas loh. Nanti atau. Musola ni kian tempat. Musola. Saya muda. Maksudnya teko. Musola ni kian tempat teko. Bapak, Ibu, Mas, kalau santawi sampun ngetos lokasi, kalau badhe nglajengaken lampah jagong, insyaallah badhe sowan tanggal 14 mangke, sedayanipun purwa madya kasan ta sampun rayu, beli jemiring sami kula. Nggih. Mantu mangke iki. Nggih, mantu istri. Nggih. Putra mbajeng mboten diantar. Ora ade tuken diantar napane lho. Mangke kula nggih tekan. Bapak sing tekan to mleh nganti sintir bapak. Wis ngerti. Niki kok Mas. Pamit dulu buat sendal.